Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Wih, kembali lagi bersama bocil-bocil nih guys. Wih, ada macam-macam barungan juga. Halo Mas Iqbal. Wih, Mas Iqbal memakai barungan apa ini? Kepala macan. Wah, Mas Iqbal memakai kepala macan. Terus ada Mas Silo. Mas Silo memakai barungan Buntut macan. oh buntut macan. Wih, ada molet nih. Moletnya joget dong. Ada Mas Reksa. Mas Reksa memakai barungan wah, barungan pink. Iki barungan cewek loh, Sa. Barungan cewek iki. Waduh, kok ganti ini yang jadi molet? Moletnya piye Mas jogetnya Mas? Wah, ngono rambutnya api. Ada Mas Elvan. Ini Mas Elvan memakai barungan. Wah, barungan hiu. Terus ada Dek Jihun. Halo guys. Dek Jihun memakai barungan. Ih, barungan hitam. Barungannya hitam seperti bajunya. Ada Mas Rama. Mas Rama memakai barungan wah, singa besar. Dan ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barungan wah, singa kecil. Yo, saiki Mas Reksa. Mas Reksa memakai barungan pink. Mbak Reksa. Ayo Le. Iso nyaplok wong gak Mas? Ayo loh. Iso. Aja Mas gak saya Mas ya Mas Reksa duduk Mas. Yo saiki Mas Hanif. Mas Hanif, kenapa Nip? Mas Hanif karo iki Mas Rama. Duduk ya. Duduk dulu. Ayo Mas. Angsane para karo sewu. Sumikira saka sak papan panggonan kene. Ngerti yo. Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sak tengahing alas Glagawan iki. Angin akih ya guys. Angin akih guys. Aduh.
Yo Mas Henip karo Mas Rama. Yo sekarang Mas Silo. Bel. Ayo karo Mas Iqbal. Tak pecat nak tiba. Nak tiba tak pecat. Berugane jalan di tempat piye iki? Ketak tuh Mas Rama, Mas Iqbal. Tak. Yo Mas, yo Mas. Yo Mas Iqbal wes duduk. Ayo sekarang Mas Jihun. Ayo Dek Jihun. Dek Jihun memakai barungan hitam. Ya Mas Yud, Jun kena angin. Gak apa-apa. Elvan, Elvan, wes guyone wes. Silo, wes ora rasa guyon. Iki nek tidur. Oh ya. Iki nek gune ora? Iki nek gune ora? Awet nah. Ya wes ya Dek Jiun, duduk. Yo saiki Mas Elvan. Ayo Fiski pakai kodok. Lah gowo apa ayo? Apa ayo? Iki sak karepmu. Ayo Van, sik ngenteni Fiski. Ayo Fis, cepet Fis. Milih apa Fis? Ya iki ambil. Sing apik to Van, sing apik to Van, Elvan. Kodoke kecil. Wah, kodoke kecil iki. Lihat sini toh, lihat sini toh. Rizky. Berita ke depan. Kabar bodoh dumateng Moro Kiarto, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumapun dhateng ring. Ampun lumapun wonten sak lebetipun ring, keranten panjenenganipun bagian dari support ini. Ampun lebet wonten area pentas keranten ring, keranten panjenenganipun nominatus. Bersanipun Moro Parogo saged lumagane karya kanthi sae ugi kanthi luasa menawi mekaten. Pun kami katasanipun langsung para
Yo wes yo Mas Fiski karo Mas Elvan. Ayo Dek Jiun. Ayo Jiun. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah. Dadah. Dadah.